lamun sira anggep guru kaki Amelia manungsa kang nyata. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng siang para siswa. Sugeng siang Bu Eri. Kados pundi kahananipun? Sehat? Alhamdulillah sehat. Alhamdulillah nggih. Alhamdulillah menawi sedaya sehat, saged dipun lajengaken piwucalan basa Jawi ing dinten menika? Saged nggih? Nanging saderenge piwucalan dipun wiwiti, monggo ketua kelas Mas Sabil kancane dipun pimpin doa nggih, monggo. Sedaya siaga. Tengah kawiwitan. Adina Rahmatun Nazilah, Adinda Tria Monika, Ahmad Sabil Khairul, Ahmad Miftahul Rozak. Tujuan menapa ancas piwucalan ing dinten menika setunggal. Peserta didik menyampaikan informasi berupa gagasan, pikiran, perasaan, pandangan, arahan atau pesan yang akurat dari teks non sastra. Misalnya teks pawarta. Dados ing dinten menika para siswa badhe nyinaoni ngulas materi pawarta, unsur pawarta, struktur pawarta, menapa isine pawarta. Paham menapa mboten? Paham. Jadi mangke para siswa supados langkung pinter kok mbok bilih wonten para siswa ingkang kepengin dados penyiar berita wonten? Penyiar berita basa Jawi pengen napa mboten? Wonten pengin tapi kok angel ngoten. Makane ayo belajar sareng-sareng sing kemat sing temenanan sing saestu pelajarane iki sing pinter ben apa? Ben cita-citane pengin dadi pawarta penyiar berita ki kesampean. Amin. Amin. Nah, pun emut malih minggu kepengker pasinaone jenis teks nggih. Nggih. Dinten menika minggu menika kita badhe sinau babagan teks nanging teke langkung mligi malih teks pawarta. Menapa para larena ningali pawarta basa Jawi wonten ing TV napa mirengaken wonten ing radio? Wonten ing TV. Biasane channel napa nggih sing wonten pawarta basa Jawi? Kok Ibu sampun share soal pretest. Cobi dicek. Soal pretest wonten ing grup WA awujud link wonten nggih? Cobi Bu Guru ingin ngertos para siswa pengetahuan pawarta basa Jawi menika kados pundi? Monggo. Wonten faktual menapa nggih? Fakta pinter berarti nyata. Ning wong Tegal ngendikane iki ora berita iku ora kulak jare adol ndean. Wonten ing pawarta wau kan Bu Guru sampun ngendikan nggih bilih pawarta basanipun menika cekak, padet ananging lengkap. Lengkap menapa Bu ingkang jangkep menika unsur-unsure 5W 1H. Menika wonten piramida kualik. Biasanya piramida ngeten nggih. Awujud segitiga sak menika kualik. Kenapa kualik? Iki maksudnya piye? Nah, misalkan para siswa ngemati teks pawarta menika, urut-urutan sing disajikake menika ingkang nomor sepindhah napa? Ingkang nomor sepisan? Headline ki sami kalian irah-irahan. Judul ingkang nomor kalih menapa? Deadline. Waktu terbit. Wektale kapan pawartane? Lajeng wonten nomor 3 menapa? Lead. Teras berita. Teras. Oh, berita kok wonten teras? Nggih, berita nggih sami wonten terase. Lajeng wonten napa malih? Body, tubuhe. Lajeng wonten
Lek iku ekor pawarta. Berarti kanjuruhan ingkang sedo menika pinten nggih ingkang sedo 200 tuladhanipun. Kedadianipun wonten ing Kanjuruhan Malang. Lah menawi judul kok panjang lebar, kinten-kinten saderenge maos keseluruhan, pamaosé sampun mangertos beritane napa mboten? Sampun. Dadosé menawi ndamel judul menika sing basane iki basa gawe pamaos penasaran. Contone Kanjuruhan, tragedi Kanjuruhan. Mangke pamaos tragedi napa? Makaten nggih. Nah, mangke wonten deadline waktu terbit lajeng wonten literas. Teras berita menika sejatosipun menawi para siswa maos pawarta. Bagian teras berita menika sampun sedaya unsur menika sampun sedaya ananging cekak-cekak. Mangke penjelasannya wonten ing bodi tubuh pawarta, isine ki kupas tuntas. Lajeng wonten lik biasane kesimpulan. Paham menapa mboten? Paham. Nah, sak menika Jobi mangke wonten Bu Guru. Mau wonten tuladha pawarta nggih? Nah, Jobi dipun pahami. SMA Negeri Setunggal Kramat ngawontenaken Pilketos pemilihan ketua OSIS. Adicara menika kalaksanan wonten ing Gra SMA Negeri Setunggal Kramat, Kabupaten Tegal. Pilketos ditindakake kangge ketua OSIS periode 2022-2023. Saking Pilketos menika ngasilake calon nomor urut 3 nggih menika Muhammad Suri Hamdani dados ketua OSIS. Pemilihan ketua OSIS menika kalaksanan kanthi boten wonten alangan setunggal menapa. Sampun namung cekap semanten. Nanging tenginggile Jobi analisis teks pawarta ing ngandhap menika unsur menapa kang dereng wonten ing pawarta? Jobi. Unsur menapa? What wonten? Wonten. Wu wonten Bu? Wonten nggih. Pemenang ya nggih? Nah, terus wonten ing pundi where? Wonten ing pundi? Gra SMA Setunggal Kramat. Terus kados pundi how? Bagaimana? Wonten napa mboten? Wonten. Wonten ing pundi? Terus lajeng wonten ukara pungkasan pemilihan ketua OSIS menika kalaksanan kanthi boten wonten alangan setunggal menapa. Nah, menika unsur how. Ingkang dereng menika napa? Jobi, jam pinten nggih pamilihane? Napa Dinda? Kapan berarti unsure unsur napa? When. Nah, menika ingkang boten wonten unsur when. Pinten 36 dipun bagi dados 9 kelompok. Caranipun bagi menika urut absen urut miturut lungguh setunggal kali 3 sekawan gangsal 6 7 8 9 ngoten nggih. Sumangga nang Kali 3 sekawan gangsal 6 Pun monggo kempal kalian nomor sing sami nggih. Nomor setunggal kali nomor setunggal, nomor kali monggo langsung. Bukune dibekton nggih. Menika kelompok setunggal pundi? Kelompok setunggal, kelompok kali? Kelompok perwakilan kelompok majeng salah setunggal. Kelompok pinten? Kali kelompok pinten? Unsur teks pawarta menika wonten? Jobi tugasipun menapa? Unsur pawarta. Semaen nggih? Menika nduk, amit nggih. Menika. Sing perangan menika Jobi dipun buka. Saged sedaya sampun wonten? Semaen pawarta ing ngandhap menika banjur analisis unsur teks pawarta kang wonten ing pawarta kasebat. Jobi HP-ne dibuka, barcode wonten nggih? Kelompok Mas Seno sampun? Barcode sampun di-scan? Sampun. Sampun sedaya? Jobi videone dibika. Dipahami. Tugas pertama napa nggih? Tugas kelompok ingkang sepisanan menapa? Saged mangke dirembak nggih. Menawi sampun nonton videone dirembak sareng-sareng. Kebakaran menapa menika? Kebakaran peken nggih, pasar. Mboten griya. Oh, griya. Seret niku mboten napa-napa. Langsung mawon.
Dadane kapan? Yen kapan berarti mlebete unsur napa? Wen. Unsur sanesipun wonten struktur pawartane. Sekedap malih nggih wektale. Oh, monggo langsung mawon. Ibu paringi wekdal setunggal kelompok gangsal menit saged nggih. Salam rumiyin. Monggo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kepamaken kita saking kelompok kali badhe ngandharaken hasil pirembugan mengkini analisis pawarta. Where? Jagung Kecamatan Keseki Kabupaten Pekalongan Jawa Tengah. Desa nopo, Mas Wira? Jagung. Sampun. Monggo tepuk tangan kagem kelompok kali. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kepamaken kita saking kelompok gangsal badhe ngandharakake hasil pirembugan mengkini Mbok bilih wonten pitakenan? Wonten? Menapa Mbak Dinar monggo? Gilang menapa? Menapa ingkang nyebabaken gas meledak? Sampun saya menapa mboten? Anggenipun presentasi. Sampun saya? Saya. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Monggo aplaus tepuk tangan yuk. Bentar. Pusing napa mboten sinau pawarta? Nah, cek sound rumiyin. Nah, menika mangke lirike sinau Jawa sareng Bu Evi, atine seneng sing kalau langsung ilang. Jiwa Jawi, mantul, paham? Oke? Siap. Sing kalau langsung ilang. Jiwa Jawi, mantul. Malih. Mantul. Sip, sampun. HP-ne disiapaken monggo. Wonten ing menika. Paham nggih? Ngandhap wonten barcode. Monggo dipun scan. Ibu ngeceke saking HP nggih. Tak cek saking HP sing sampun ngintun sinten. Kan mangke ketinggal teng mriki, sampun klik kirim sinten. Menika sampun lho, sampun wonten sing ngintun. Ayo disusul kanca sanese. Menawi sampun langsung klik kintun mangke wonten sekawan malih. Monggo sing dereng klik kintun langsung klik kintun mawon. Ibu kinten 12 menit ngerjakane jebul cepet nggih. Pengayaan mangke menawi nilene kirang saking 17 mangke cobi klik barcode wonten ing perangan remedi. Mangke medal soale menawi nilene langkung saking 17 berarti kan mboten remedi, mangke nderek pengayaan. Paham napa mboten? Sampun. Pasinaon pawarta sampun. Unsur pawarta paham nggih? Napa mawon? 5W unsur pawarta? 5W 1H. Struktur wau sampun nggih, wonten napa mawon struktur? Headline. Nah, pinter. Wau pun madosi ugi isi pawarta nggih. Nggih. Menika sampun pawarta basa Jawi sampun mangke minggu ngajeng menika kan nganalisis sampun nggih. Minggu ngajeng piwucalan basa Jawine gladhe nyerat teks pawarta. Ketua kelas kancane dipun pimpin doa. Monggo. Piwulangan basa Jawi sampun punah. Sedonga kawiwitan. Purna. Sampun nggih. Cekap semanten pasinaon basa Jawi mugi-mugi bermanfaat nggih. Bermanfaat. Matur nuwun mugi saged kepanggih wonten ing minggu ngajeng. Minggu ngajeng badhe napa nggih wau? Nyerat pawarta. Sampun matur
nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng siang. Malih sugeng siang. Nggih, monggo sugeng siang.